Alawiting puji astu Rahayu rahayu ingkang sami pinanggih arupita kalis niring sambi kala nuwun para kadang sutrisna budaya ingkang dahat kinurmatan kepareng ngaturaken sugeng dalu sugeng lenggah saha sugeng amirsani kalian pagelaran kita arupi sandi wara ketoprak wahyu manggala ingkang dipun pangarsani Bapak Mogol mijil saking desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati saksampunipun panjenengan sami kasugata uyon kalajengaken joget gambyong Parianum minangka amurwakani pagelaran ing dalu menika minangkani dhateng pamundhutanipun ingkang hamengku gati lan ugi dipun sarujuki Dewan Dalang kita pagelaran Wahyu Manggala badhe ambeber cariyos ingkang mawi ira-iraan rebutan bandera tunggul wulung rebutan bandera tunggul wulung utawi Dian Wijaya Ngratu ewon dening para seniman seniwati Wahyu Manggala ingkang hangayai pakaryan ing dalu punika Dewan Sutradara katindakaken Bapak Dian Karyono dalang utawi pendapuk katindakaken Roko Mas Judek Prakoso asisten sutradara katindakaken Roko Mas Bagus Sujito pengebrak katindakaken Bapak Suhardi pranata pakeliran ingkang dipun pandegani Roko Mas Sukaryanto pranata dekorasi katindakaken Adi Mas Dul Amin pranata lampu katindakaken Adimas Muhammad Zainuri pangrengga busana katindakaken Bapak Karnoto pinarung swantenipun gongso Kiai Madularas pimpinan Bapak Keman Widodo para pengrawit ingkang dipun pandegani Bapak Karso Hadi Laksono
Pangli ing Swarawati utawi Pesinden katindakaken Ibu Sri Murtiningsih Wiraswara, katindakaken Bapak Miranda Soho Adimas Rokim, Pranoto gending katindakaken Roko Mas Hadi Prayitno, ilustrasi garap katindakaken Roko Mas Alek Sabekti, musik campursari katindakaken Adimas Syahid Ari Widodo, Adimas Edi Watono Soho Adimas Muhammad Jainuri. Nuwun para kadang Trisno budaya ngaturi minggah dedapukan ing dalu punika. Adegan kaping sepindah wonten ing dalem kepatihan Lembu Tirto kaparagani Roko Mas Bagus Sujito Woro Kesti kaparagani Mbak Ayu Wiwin Winarsih Pate Kebu Mundaran, katindakaken Bapak Ambeh Wahono Senopati Segoro Winutan, katindakaken Bapak Dian Karyono, Buyut Kudadu ing dalu menika kaparagani Roko Mas Maeso Suseno, Nyai Kudadu katindakaken Mbak Ayu Naning Suseno, Roro Anggit katindakaken Mbak Ayu Anis Sugiyarti, Resi Tejo Teluh kaparagani Roko Mas Begek Ari Warsito, Rati Manjali kaparagani Mbak Ayu Sri Poncowati, Prabu Joyo Katwang katindakaken Roko Mas Darminto, Gayatri katindakaken Mbak Ayu Sekar Sulastri Ewo dening Emban, katindakaken Si Manis Indra Mandarin Soho Ela Gedel Wati, Hadiwati Arya Wiraraja ing dalu menika katindakaken Bapak Jojon Sujono, Ronggo Lawi katindakaken Roko Mas Begok Uyanto, Nambi katindakaken Roko Mas Alit Suyoto, Pangeran Wijaya katindakaken Roko Mas Adi Nur Cahyo, Lembu Alun katindakaken Adimas Abdul Sutopo,
Raden Ardaraja ing dalu menika kaparagani Raka Mas Judek Prakoso ngancik ing madyaning ratri repat utawi dagelan ingkang badhe angipur dhateng pengalih panjenengan sami katindakan pelawak trio Wahyu Manggolo, Cak Sendor, Cak Rokim soho Bapak Mogol. Nuwun para kadang strisna budaya. Makaten kala wau raca ing dedapukan ing dalu punika kita sagutrah. Wahyu Manggolo angaturaken sugeng amirsani ngantos paripurnaning cariyos. Jaya jaya Wijayantinir ing sambe kala Wahyu Manggolo jaya jaya selaminya nuwun nuwun.
Kabagian menggaipun kula ing atase kula menika bocah mijil saking Karang Pradesan. Ning iwo semanten tinampi anggen kula kepengin nyambut damel wonten dalem kepatihan. Najan to namung saabdi wonten ing Taman Pamargi Putu. Ning nggih pangapunten Kusmaning Ayu menawi wonten tupangsa anggen kula ngayahi kewajiban. Ora kok lembut to. Wit sepisanan kowe mlebu ana ing kepatihan dadi abdi ana ing dalem Taman Kaputren syukur rumangsamu siji wae gawean ora ono sing kok liwaki lho. Matur simbah nuwun anggen pemilihan ngalembono dhateng kula. Ini ya lho. Jane iki wektu sing kaya ngene iki sing tak anpan. Besok kapan aku bisa sabujangkong karo kowe sing kaya ngene. Mergo no wigati sing pengin tak takoki karo kowe lho. Bab perkawis menapa menika Kusmaning Ayu? Aku iki lak ya wis suwe banget nggonmu dadi abdi ning kepatihan. Iku karo wis arep ana setahun. Panjenipun ngaten. Yen to tak sawang kanca rumahku kae padha bali ning desa ning kowe kok ya ora. Apa ya dikira kangen marang keluarga, marang anak lan bojomu to Mutir to? Kusmaning Ayu. Nggih. Ing sekawit kula sampun matur menika kanugrahan menggaipun kula. Menawi pancen boten wonten kalodhanganipun wedal kangge kula kenging menapa kula kedah wangsul wonten desa. Menawi bab perkawis anak lan bojo saestu kula menika dereng anggadhahi tegesipun kula niki tesih legan. Ing semu kok kaget. Sejo kok? Nggih. Ora ngapusi? Babar pisan boten. Nek ora duweni anu bojo apa ora kangen marang calon bojomu utawa katresnanmu ning desa. Mesake lho ya wis setahun ra ketemu ki mesti kangen banget jroning aku. Kusmaning Ayu. Pawestri pundi ingkang badhe nesnani dhateng kula? Ing atase kula menika bocah saking Karang Pradesan kejawi saking menika. Kula menika bocah ingkang larat mboten gadah bondo donya. Sinten ingkang badhe purun dhateng kula? Lembuter tak niku mun karo kowe lho ya. Iki rupamu ya bagus dadi adikmu gedhe dhuwur. Kok dadak ngasurke derajatmu saka rumangsaku. Bejah-bejane bocah wadon isuke sing kelakon dadi bojomu lho ya. Kusmaning Ayu. Sampun to. Bab perkawis menika mboten sisah dipun rembah. Ingkang wigatos dereng wonten karampungan nggih kula ngayi kewajiban, kula tak nampungaken anggen kula resik-resik wonten taman menika. Ya ora apa-apa resik-resik karo sabu jagung lak ya penak to. Jane niki enten apa to? Saupama ewoyo nggonku ngawiti. Sampun to. Kula aturi bloko kemawon. Mboten mangke menawi kula badhe mbuka wewadi menika. Ini ya lembut to. Jane kono bocah wadon sing tresnani karo kowe lair kandhesing batin. Wonten pawestri ingkang tresna dhateng kula. Menapa kalebet abdi wonten kepatihan Mbah Ceti menika? Nek bocah wadon ki yo manggon ning dalem kepatihan ning sajroning dalem Taman Kaputren. Malah sabdinane bocah wadon ki isine mung nyawang sak salat tindak tandukmu lho yo. Lah injih menapa abdi ingkang saben dinten nyambut damel sareng kalih kula menika? Sanes. Lajeng sinten? Bocah wadon dina iki ora adoh saka dalem Taman Kaputren. Kok malah bebidung dhateng kula to? Ana cedhak kene lho Lembutir to. Monggo ingkang caket menika namung panjenengan piyambak. Kancening aku sing jeni rasa tresna karo kowe Lembutir. Kusmaning Ayu. Dadak muter-muter ya cedhak rene ra apa-apa kok ya. Kusmaning Ayu Woro Kesti tresna dhateng kula. Apa aku salah apa aku luput
ngono saben dinane kowe mung tak sawang kanthi esem kemudian iki bedake aku nandur tresno karo kowe. Ning tak empet sajroning ati. Anti dina iki tak panekke aku aloko ning pengarepanmu lho. Kusumane Ayu. Mboten lepat menawi panjenengan tresnani dhateng kula jalaran menapa? Tresna menika agem-agemanipun Gusti niku kalunturaken dhateng titahipun. Nanging wis manten panjenengan kedah saged menggali. Sinten ingkang kok panjenengan tresnani? Lembu Tirta menika bocah desa lho. Menapa mboten keduwung ing mangkinipun? Lembu Tirta. Kae ana unen-unen tresna wuta. Ora mawas tumpukaning bondo lan donya. Uga ora mawas samumbaran. Ning mung ati pawitane. Yen to atimu lan atiku manunggal dadi siji. Ing jagat iki ora bakal ana sing bisa mepalangi. Kula kuwi ya Lembu Tirta ing kene. Aku njaluk banget pawangsulan. Kok tampa ora katresnanku Lembu Tirta. Menawi kanthi lair tandhesing batin. Sucining katresnan panjenengan menika namung kangge kula. Badhe kula tampi tresna panjenengan Kusumane Ayu. Apa? Tenan? Ora ngapusi? Sabar pisan mboten. Aduh rasane kok kaya ngene Lembu Tirta. Bareng aku tunggu yen to tresnaku kok tampa awakku gemeter kabeh kaya ngene lho ya. Nanging kula nyuwun dhateng panjenengan Kusumane Ayu. Mugi anggen panjenengan tresnani dhateng kula menika tulus sampun ngantos ing mangkinipun. Menawi panjenengan niku sampun bosen dhateng kula lajeng panjenengan mijak dhateng raos kula. Lembu Tirta, percaya wae katresnanku mung kanggo kowe. Ora bakal tak perang marang wong lanang suku wae. Ing kene aku janji ana pengarepanmu Lembu Tirta. Saiki nganti wong besok wong kowe wong lanang sing tak tresnani Lembu Tirta. Rumangsa bagya mulya Tumalining katresnan iki bisa langgeng nganti besok ing jagat Ayu. Lembu Tirta, dina iki aku bakal nulis masane. Ya wis sambungan katresnan aku lan wong pantes sing bisa misahku. Kakang Lembu Tirta, sampeyan ngerti ora? Senenge atiku ra kaya dina iki mergo aku bisa cedhak. Bisa ngrasake tetes sing katresnane sampeyan sing kaya ngene, Kakang.
Kakang. Muga wae apa pangalem gunungku. Sing tak ucapaken kanthi cara tetembangan iki. Kabeh mau bisa nuju krono, kabeh mau bisa rinesep ana jroning atimu. Karben tresno iki saya nembokno. Mung penjalukku Kakang. Tresnane sampara mung tata gelar ning tumus saka batining sampeyan. Sineksiran umbilan langit, aku bakal sumpah. Tresnaku kawan kuwi ora bakal ana kang bisa misaki. Amung pati besok kemisake wong aja. Adem banget ning atiku Kakang. Sak bisa aku krungu sumpah prasetyaning sampeyan. Jebul tulus lair batin. Semono uga aku Kakang. Saupama besok ora kapok aku urip bebarengan karo sampeyan dadi prawan kasih lah Kakang. Heeh. Dianggap apa? Aku njaluk Dehen ngantek serak kok ora dipelu. jagat iki mung kowe lan aku. Nek umpama ing papan kene ana menungso liya sak liyane kowe lan aku, anggepen kuwi tunggak wong ayu. Iku menungso, sing rasake seneng iku mung kowe lan aku. Mung aku lan sampeyan. Regeten aku. Dehen ngantek goro aku kudu peyang kok mbok bana. Nduk, Wara Kesti. Sidawu, Paman. Aku iki menungso ya, nduk, bengak-bengok ora mbok palu. Panjenengan iki? Panjenengan? Iya. Ndak nggih. Lho, mbok anggap ora menungso? Lah kok semanten agengipun kados sapi Brahma. Anjen tunggale sapi sarolet ta. Nek panjenengan iki janipun gadhahi lingsip napa mboten lho, Paman? Piye? Wong ngerti yen ana wong lagi andum tresno. Wong ngerti nek wong yang-yangan kok Ora duwe isin. Ora isin. Biyen ana wong duntum isin aku ora ana are. Dadi aku ora umani isin. Wara Kesti. Ya, Paman. Karepmu iki kepiye ya, Nok? Kowe karo aku iki wis dijodohke karo wong tuamu. Sedhela meneh kowe karo aku dadi manten. Kowe ngerti apa ora? Dukun nganten wis tak panjeri. Besek wis tak sebar. Wong isah-isah wis tak bayar. Besok kok dipun sebyar niki lho mboten enten isine. Besek tak sebar wis tak dumno. Oh, Ben do buah neng omahku. Lho kok malah kowe do manuk-manukan ki karepmu piye? Oh, cekanipun penyanyi Ki Ajri nek mboten sias dados temanten. Lho nyatane kowe wis tak lamar kok, Nduk. Kula? Iya. Pun panjenengan lamar? Heeh. Lamaranipun napa, Paman? Waluh, lamaran iki sing nampa bapakmu. Kowe ngerti apa ora? Lamaran iki ana bipet, tempat tidur, lemari, ijeh tak imbahi sepeda motor Vario. Iya apa ora? Paman. Mboten Vario. Lah sapa? Vario. Dilah saiki. Lho. Nggih mula-mula jenenge niku Vario, sampean iki senopati mboten pengalaman. Mas aku Vario. Riyen penjane iki sekolah napa napa? Lho, aku ndak sekolahan loro kok, Nduk. Mangsamu lah. Mula kowe aja cedak-cedak Lembu Tirta, mergo lamar aku wis ditampa bapakmu, ngerti? Kula mboten dipun keparengaken caket kalian Kakang Lembu Tirta. Mboten dipun keparengaken. Ya ora to, wong mergo wis tak lamar. Nek kula tresna kalian Kakang Lembu Tirta. Ngono. Dadi kowe milih Lembu Tirta katimbang aku. Nggih penjane ki ampun nesu, Paman. Ingkang nampi lamaran niku lak Kanjeng Rama. Iya. Pun mboten sakuatos mangke
sida dadi manten. Dipun arah, Paman. Tenan ngono apa? Nggih. Dadi manten karo kowe, Nduk. Boten. Karo sapa? Kanjeng Rama. Karo bapakmu. Nggih. Sewengi lak pentung-pentungan terus. Wong aku lanang kok entukno bapakmu. Lah Kanjeng Duke lak Kanjeng Rama ingkang napi nggih Kanjeng Rama kula mboten tresno kalih panjenengan kok. Kok ngeten kok milih niku. Ana ngono kok milih ngene. Sing kliru ki kowe ya, Lho Nduk. kok ngoten mangkenipun nek kula pilih niki. Kula dinawa katarak. Kok ngono? Lah enten ngeten. Ya ora, kowe iki tak upamana lampu dop ki ku 200 watt. Panjenengan Diuripno cetet biar. padang iki wong sak jagat. Gitu nek karo Lembu Tirta calon bojomu. Tak upamakno lampu 5 watt. Dunekno cetet kelip. Butek enggak? Wis, Purwo Kesti. Nino karo sampean Kakang. Iki genten aku sing mangsuli. Mergo sampean iki anggadhahi pangkat Sinopati. Kok upamane sampean iki lampu. Lampu dop niku nggih. Iya, dop. Sampean iki dop sing ukurane 200 watt. Dikake biar padang jinglang. Waduh. Nek kula niku dop 5 watt. 5 watt Sing mekane kelip. Lah niki klerune sampean mboten ngerti. Adaane dop niku nek sing wate gedhe. Pancen nek dikake biar niku padang jinglang nanging terus pedhot mati pet. Nek 5 watt. Niku nek 200 watt. Iya. Beda nek karo 5 watt. Mekane kelip awet urip. Watene wong iki 200 watt je menang 5 watt. Ngono aku milih sing kelip. Ora milih sing padang. Padang biar langsung pet. Lem bisa ora? Kula. Iya. Tidak bisa kare-kare putri. Kaki putri sakit mengkandung cinta. Moh tenan? Putri. Kandakno bapakmu lho. Wong tuwa mlayu merono mlayu mrene. Iki sampean tak cukup. Ngono. Lembu Tirta kali Woro Kesti calon bojo kula rangkul-rangkulan siang di jamutan rangkul-rangkulan. Menemo. Kamu rasa kau Lembu Tirta. Dawuh, nggih dawuh. syukur. Kandel kulitmu. Atos galungmu. Sungu nyawamu. Kowe ora melek mripatmu. Yen to Woro Kesti kuwi putrane Patih Kebo Mundaran Sing minul. sing minul ya. Sing minul ya. Kowe nganti wani gandeng karo putrane Patih. Ning karepmu dhewe apa sing ngomong? Jawab. Wonten dalem sewu wonten ingkang kengken. Ana sing ngomong? Nggih, Sapa sing ngomong? Ndara Putri Woro Kesti. Woro Kesti sing ngomong. Nggih. Ora ngandel aku. Bener Woro Kesti? Lembu Tirta ki buruh wani ngrangkul karo kowe, Nduk. Sing ngomong kowe. Nji Rama. Tenan. Saestu. Yo wis, Nduk. Sampean kedah menggali. Najan to sing kongkon putra sampean Woro Kesti. Lah sing rangkul iku gedibak. Bak Buruh. Putra Patih kok dirangkul buruh. isin. Malu dok. Woro Kesti. Dawuh Rama. Sing mbok karepno piye, Nduk? Wong Lembu Tirta kuwi buruh. Kowe putra Patih kok ngrangkul karo buruh. Sing mbok karepno piye, Nduk? Kula tresno kalih Kakang Lembu Tirta Rama. Kowe seneng? Nggih. Kok Lembu Tirta? Dawuh. Kowe buruh disenengi karo anak Patih. Kok tampa kok tolak? Kula tampi, Ndara. Kok tampa?
Lho kok duwe mantu buruh, ndek mantu ditibak napa mboten isih? Mongko wis tak calonake karo Senopati Segara Segara Winotan. Lamaran wis kadung lamaran kok sampean tak gadekno. Lamaran gadek. Aku kok ora ngandel. Nah, anakku kok tresnani pirang dina pirang sasi wis seneng karo anakku. Udakara sampun wonten setengah wulan nggih kula sampun. Setengah wulan. Kok kapanno anakku? Mumpun kula Dipun rangkul. nggih Dirangkul. Dipun dumuk. Dumuk apane sing dumuk? Astane kula Rama. Tangane dirumuk. Terus mumpun kula ambung. hei! Apa sih? Tenang ta ora? Anakku kok ambung? Pipine sing kaya agil-agil ngene kok ambung? Mumpun kula ambung pipine niki. Ora ngandel. Ora percaya. Saestu menika lho Rama. Ora ngandel. Jajal yen pancen anakku kok ambung. Aku pengen ngerti mripatku. Ngoten. Dibuktekne wonten mriki Rama. Iya. Sampeyan nek mumpun mboten Ora percaya, ngandel. kula buktekke nek kula niki mumpun ngambung kalih Ndara Putri Ora ngandel. Pun Mang Sawang, kula ambung ngeten wau. Mboten namung sing kiwa. Sing kiwa kula ambung, sing tengen nggih kula ambung. Dheweke kok nganti kendele kaya ngono. Gumun aku, gumun. Sampeyan gumun. Gumun kok kendel kene. Nek kula ora gumun. Sebabnya ora gumun. Sebabnya bojone dhewe. Bojone dhewe lah yang kendel. Bojone ora wani. Ngamuk sampe ngamuk. Tol mutir to. Kula Ndara. Pancen wis padha tresnane. Jeneng aku wong tuwa. Tak tampa tangan loro. Saestu dipun tampi. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun, Tak Ndara. tampa, Nduk. Tak jodhokno. Dipun jenenge karo karo putri. Matur sembah nuwun. Aduh Rama. Piye, Nduk? Ya jawab mboten kuat ngempet. Aja kuwatir, Nduk, aja kuwatir. Tak rabekno calon mantu. Calon mantu. Calon mantu. Mantu iki kaya bom atom. Lamaran kadung ditampa. Nanging Mutir to. Nggih. Jeneng aku iki wong sing duwe anak ayu. Carane disamu piye yen kowe arep seneng karo anake wong? Nggih. Nek tata cara wonten ing desa kula, Heeh. nek enten bocah lanang seneng kalih bocah wadon, Heeh. niku kudu gelem teka teng omahe bocah wadon nembung kalih tiyang sepuhipun. Ngono, jajal tembungen lembute. Nggih. Ditembung pikir. Ilang Tompo tangan loro. Piye? Ndorowati, Piye? jalaran kula tresna kalih Wara Kesti, Heeh. mugya kersa Ndorowati malilahi kula kepengin bebrayan kalian Wara Kesti. Tak paling pedhot. ora endok padhot. Bareng mau tak lembute to tak tompo rasane atimu piye? Walah cekot. Lamaran kadung sampean rapi. Tak apusi wae. Iya. Neng limpat pambutine aja limpat pambutine tugel Padhot. Yo Cahayu. Cah manis. Sayang. Ayo, ayo. Terus. Ayo diglibet terus diglibet. Ayo. Gendok Wara Kesti. Kiri. Jangkrik tak apa teman. Gendok Wara Kesti.
Longane katresnanmu Lembu Tirta rasah kok pikir ana gantine sapi Brahma, Nduk. Wedi, lemu, iki nek usul mudan-mudanan anget, Nduk. Iki nek usul mudan wanci kados ngaten anget. Kane wanci ketiga dak sumuhen caket panjenengan. Oh iya ya. Awak semene gedene sing paling mbok senengi sing ndi, Nduk? Gathukku, Nduk. Boten. Piro? Boten. Jambul. Boten. Dodok. Boten. Weteng. Boten. Nek aku ya ora upamane aku dadi wedok sing tak senengi. Bener. Dadi bapak ora seneng, ireng ora seneng, dodol ora seneng, weteng ora seneng. Kene cari. Aja kok pikir mergo ana gantine kejaba saka kuwi. Lamaran wis ditampa karo bapakmu. Apa ora melas karo aku, Cahayu? Katresnanku tulus lahir tandesing batin. Kene wae. Ngertenono nek nganti mengkone aku pisah lalu muga-muga cepet umur. Saestu Tenan Siaji. banget tresnane panjenengan kalian kula. Sineksenan bumi langit jagat saisine aku tresna kelawan kowe. Rama, estunipun paman Segara Winotan iki ento kula mati. Kula sawang. Ya, tenan Rama. Ireng Piye, Nduk? Piye? Ireng manis. Manis ilang. Dandan ireng. Watene wong. Saya pasuryanipun lho Rama. Lingah. Lingap-lingap kados primus. Primus apa, Nduk? Priamkas Sintan. Watene wong. Raine bunder kaya bulus. Kaya bulus. Paman, Piye, Nduk, Cahayu? cinta kula penggalih. Sedaya ngendika panjenengan leres. Kenging napa kula kedah ngetuni katresnan ingkang boten saged dados jodhone kula. Mbok menawi sampun kinaris kula dipun jodhoke kalih panjenengan menika pitandha katresnan kula utawa calon bojone kula. Senopati kok karo cah desa. Senopati kok kalih bocah saka desa. Penggaweane golek godhong kula recek. Senopati kulino nyekel bedil. Nyekel bedil. Pendak sasi nampa gaji. Pendak ulan. Nampa bayaran. Pendak taun. Nampa pensiunan. Iki, Nduk. Kula menika dunci paman. Intuk lampahan kula dados pucine Kakang Lembu Tirta. Mangkenipun kula boten ngraosaken bagya menawa jalare Kakang Lembu Tirta menika boten saged minangkani napa ingkang dados panyuwunan. Ora bisa nyukupi. Boten saged. Buruh bayarane piro? Ura. Pinten yen to kula niki dados bojone panjenengan. Sinaosa mung sak senopati. Mangkenipun saged Nyukupi. Bener, Nduk. Jur kalian ditut piatikipun niku nggih seger panjenengan kalian Kakang Lembu Tirta. Gede dhuwur. Mimblek-mimblek. Gagah Lumpuk pitet. sedanten panjenengan iki. Kok tampa, Nduk? Kula ngetampi paman. Tenan? Cih. Lahir batin? Lahir batin. Diajeng ora pesti. Ya pun. Nek pancen tresna lahir batin, aku kepengin buktine kaya ngopo. Kaya Lembu Tirta mau, aku kudu mbok ambil. Nah, Bukti Bukti. nek pancen seneng kudu gelem jeruput pipiku. Paman. Piye, Nduk? Nek kula nyeruput panjenengan kados ngombe wedang kopi. Seweger. Piye, Nduk? Tresna? yen pancen kowe isin, Rama tak mlengos ora apa. Nah. Nek isin aku merem ya ora apa-apa. Piye diajeng? Sanes di ambung mboten kula pijiti. Diwijeti ya gelem, Nduk. Oh. Nek aku Pijet napa nyuwun ambung? njaluk ambung ae, Nduk. Kaya Lembu Tirta mang Jenengan kepengin. iki ngerti tari kok. Nyuwun ki ambung. Iya, Cahayu. Jenengan kedah merem jalaran mungkin ya melek. Kula Merem, jaman merem, panjenengan merem isih. cara minutan merem. Aku tak mlengos. Rama. Rama. Apa, Nduk? Ampun nglirik. Mlengos aku. Aku merem diajeng. Nggih panjenengan merem. Kula ambung dipun rasaki jroning batas jos pundi ambungane kula nggih. Dae, kaya. Kula itung lho nggih.
Marem aku krungu marem. Sampeyan krungu mawon marem. Marem. Putra panjenengan utawi anak sampeyan pancen nyenengke. Heeh. Ngambung nganti mek jos. Jos. Niku nembe Saking bantere, saking senenge. saking senenge. Nembe suarane. Suarane. Sampeyan lak dereng weruh. Ora ngerti. Ini wis marem aku. Kang Mas Segara Winata kangge mbuktekke katresnan kula badhe ngambung panjenengan. Kaya ngono. Ning syaraté kudu merem sampeyan. Aku dadi kowe. Aku kudune Merem tak contone. jios kowe ya. Jiwas tenan. Pipine kudu aku jios. Merem nggih Kang Mas Segara Winata. Iya Ki Ajeng. Tak ambung. Sayang 1, 2 3. Napa kok Segara Winata? dalem? Kok malah aku mbok kecoy. Lah kula wau nggih dikecoki kalih anak sampean. Ora diambung. Mboten Didone. Didone. Syukur. Ning mboten napa-napa. Nek idune wong ayu, Kaya es jus. Pripun sakniki? Lara ati. kewajibanmu Jadi bandira tunggulun pintuah ing gedhe. aja nganti entuk duka tindakno. Ngaten, bareng ngene.